Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, dalam jangka waktu Rajab Sa'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Shawwal. Dalam jangka waktu 6 bulan, putra cucu Mbah Bisri dan Anyar kapundhut. Pertama, Kyai Haji Taufiqur Rahman. Ngelarasi pas rekenten acara Rajabiyah. Kang beberapa hari ibunda, ibunya Musyarofah Bisri. Pas 40 hari Kyai Taufik putane Payen Nasir Abdullah Naji telu. Lajeng Sa'ban ajeng nembe niki 40 dino pas niki Pak Yai Habib. Sa'ban ipene Gus Dur. Nembe niki Gus Dur pas 40 hari Ki Habib Bisri. Nggih, Ki Habib Ahmad niki dalam jangka waktu 6 bulan nggih ditinggal 6 orang. Niki jenenge kematian. Kula pengen ngoyo nekat kesel-kesel nggih. Belajar ngaji, belajar ibadah niku tujuane nggih siap-siap menghadapi kematian. Mergo wong sing paling pinter dawuh Nabi, wong sing bisa mengkoreksi diri bisa beramal untuk hidup setelah mati. Al-kaisu mandana nafsahu wa amila lima batal maut. Al-kaisu orang yang pandai adalah orang yang dapat mengkoreksi dirinya dan beramal untuk kehidupan setelah mati. Kehidupan sebelum mati niku semu. Kaya apa nikmate, kaya apa bahagiane, kaya apa pangkate, pasti hilang dan sirna. Kaya apa sorone, kaya apa sakite, kaya apa mlarate, pun tidak lama juga akan hilang. Iku semu. Jadi begitulah memang hidup sebelum mati. Mane Ja'far As-Shadiq radhiyallahu anhu, barang siapa yang mencari sesuatu yang tiada, maka akan sengsara tidak dapat memperoleh apa-apa. Barang siapa yang mencari sesuatu yang tiada, maka hanya akan sengsara, tidak akan menemukan apa-apa. Ketika ditanyakan apa itu sesuatu yang tiada, yaitu ya keenaan di dunia, ya, merasa enak, merasa istirahat di dunia itu tidak ada. Singen tenamu teng akhirat, teng dunia ku panggunane kangelan, panggunane sangsoro, ya, panggunane kesabaran, panggunane ujian. Utenetan tengjuna kuna nikmat. Masa sing bandane kuadah ngimboten rasa nikmat. Pikirane mumet terus. Nggih. Sing fakir ngimboten nikmat.
Sing sehat nggih ngoten. Tambah diperes kalih waktu koyok mesin. Koyok mesin, mesin ku gak tau leren, mumet terus. Golek nopo nuruti hawa nafsu. Nopo male sing sakit tambah gak enak blas. Para bapak iki teng donya panjenengan koyok ngeten. Mulane wong sing pinter niku wong sing bisa beramal untuk kehidupan setelah mati. Nek diwalik piye wong sing goblok? Wong sing goblok ku wong sing gak iso mengkoreksi diri. Dadi nglakoni maksiat wis ora paham, tinggal amal wis ora ketun. Nggih. Nglakoni dosa wis ora susah. Bon deladur nuruti hawa nafsu, ku gak iso koreksi diri. Banjur amalnya hanya untuk kehidupan sebelum mati. Pengen bandane akeh, pengen enak, pengen pangkat, pengen pengaruh. Tu jenenge yo swale wong pinter, nek swale piye yo goblok. Goblok iku bodoh lae lho kaya kebo. Ngono bapak, bergopo kaya binatang. Mengko nek uripe penak ning donya pengen ngene, hanya kehidupan di dunia tu ndak ada bedanya dengan binatang. Binatang iku pokok melek, golek, telek, menek, matek. Melek kapan tangi, golek, golek panganan. Nek suaret melek. Ngono nek sehat menek, menek sing wedok. Mari ngono matek. Wis iku tok wis. Melek, golek, nelek, menek, matek. Ku uripe binatang ngoten niku. Nah, para bapak nggih, beberapa kejadian, beberapa kematian niku sedaya ibrotan lil alamin. Nggih, ibrotan untuk suri tuladan nggih. Kangge kita sedaya kangge mengingat bahwa kita pun akan ngalami seperti itu. Para bapak, kata tiyang tandet nggih. Oh, saniki malam Selasa. Binjing niku dina Selasa. Malam Rebo niki Rebo terakhir bulan Sopan. Rebo terakhir bulan Sopan niku jenenge Rebo Wekasan. Rebo Wekasan. Terus undi ceritane Rebo Wekasan. Amalan apa yang dilakukan Rebo Wekasan? Para bapak, sebagian orang ahli makrifat, termasuk orang yang ahli mukasafah, artinya orang yang basiroh sirinya, artinya mata hatinya telah dibuka oleh Allah sehingga dapat mengetahui sesuatu yang gaib. Dan ahli tamkin, artinya orang yang sudah mapan di dalam derajat hakikat, sudah mapan dalam derajat makrifat, derajat hakikat, derajat makrifat. Ia berkata, "Para bapak wingi nane malam Selasa kapengker. Kondangaken mukasafah niku enten mukasafah suwariyah."
Mukasafah suwariyaku dibuka mata batinnya datang barang gaib. Tapi barang gaib niki makhluke Allah. Makhluke Allah. Barang gaib sing makhluke Allah ku disebut gaib suwari. Gaib suwari. Nek mata hatinya bisa melihat itu disebut mukasyafah suwariyah. Suwariyah ku pakai shot suwariyah. Enten gaib, gaib maknawi. Gaib sumari niku barang gaib tapi makhluke Allah. Kaya atine bisa ndelok isine atine wong. Bisa ngerti kerenteke atine wong. Bisa weruh tulisan Lauh Mahfuz. Bisa weruh malaikat. Bisa weruh jin, bisa weruh setan. Bisa weruh alam barzah. Bisa weruh kenikmatan teng alam barzah. Bisa weruh siksa teng alam barzah. Iki jenenge barang gaib tapi makhluk. Barang gaib makhluke Gusti Allah. Iku jenenge gaib suwari. Dan terbukanya hati untuk melihat niku disebut mukasyafah suwariyah. Nonton barang gaib niku barang gaib maknawi. Barang gaib maknawi niku tentang sifat-sifate Allah, asmane Allah, zate Allah. Niku jenenge barang gaib maknawi. Saged ngerti sifat jalale Allah, ngerti sifat jamale Allah, ngerti asmane Allah, bukan sekedar mengerti dengan pakai dalil mboten, tapi weruh. Weruh memandang dengan mata batin. Niku jenenge barang gaib maknawi. Mukasyafah dateng hal niku disebut mukasyafah maknawiyah. Nah, para bapak sing disebut mukasyafah wonten mriki niki mukasyafah suwariyah. Mukasyafah suwariyah. Sebab sing diweruhno wong makrifat niki makhluke Allah. Nggih, makhluke Allah. Kula terusaken, setiap tahun Allah menurunkan bala bencana jumlahnya 320.000 bencana. Kesemuanya diturunkan pada hari Rabu yang terakhir pada bulan Sofar. Darani Rebu Wekasan. Karenanya lah hari itu menjadi hari yang paling berat dalam setahun. Barang siapa yang pada hari itu sholat 4 rakaat atau 2 salaman, niatnya niat sholat mutlak. Nek niati usoli rokateni lerebu wekasan niku bid'ah. Bid'ah. Ojo niati usoli rokateni rebu wekasan. Ampun. Sholati sholat mutlak usoli rokataini lillahi ta'ala. Niatin sun sholat rong rekaat lillahi ta'ala. Iku 4 rekaat 2 salaman.
Ki saged pengen amalaken esuk sore. Nggih badhe maghrib napa badhe isya napa dalu. Nek kasep nggih benjing nggih ben benjing ben dina rebone. Nggih saged dilakoni teng griya. Nggih. Saged dilakoni teng musala. Saged kali kanca-kancane. Nggih. Tapi mboten pareng berjamaah. Bareng monggo, mah bareng monggo, tapi mboten niat jamaah. Bareng monggo, tapi mboten niat jamaah. Mekke dungone mawon jamaah. Imame sing maca dungane liyane ngamini. Liyane ngamini. Tiap-tiap rakaatnya membaca surat Al-Fatihah sekali. Fatihah satu kali. Surat Al-Kausar 17 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli lirabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. 17 kali. 3 surat Al-Ikhlas 15 kali. Kul huwallahu ahad iku ping 15. Nomor 4 surat Al-Falaq nggih iku 1 kali. Kemudian surat An-Nas 1 kali. 1 kali. Tiap-tiap rakaatnya berarti patang rakaat sing diwaca sami. Rakaat pertama maca Fatihah 1 kali. Inna atoina kal kautsar 17 kali. Surat Ikhlas 15 kali. Surat Al-Falaq 1 kali. Surat An-Nas 1 kali. Jen menate dibagi lembaran. Nek jengen kagungan niki risalah abadiah teng jerone niki ngenten. Teng jerone arisa abadiah. Niku ngenten penjelasane. Setelah salam membaca doa. Jika sendirian bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya syadidal quwa wa ya sadidal mihal ya azizu ya man dallat li'izzatika jami'u khalqik ikfini min syarri jami'i khalqik ya muhsinu ya mujammilu ya mutafaddilu ya mun'imu ya mutakarrimu ya man la ilaha illa anta irhamni bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma bisiril hasani sayyidina Hasan wa akhihi yakni Husain wa jaddihi mbahnya ya wa abihi mbahku kanjeng Nabi wa abihi bapaknya yakni Ali bin Abi Thalib wa ummihi ummihi ku Siti Fatimah babanihi dan anak-anak turunnya ikfini syarohadal yaumi wa ma yang zilu fihi ya kafiyal muhimmat ya dafi'al baliyat fasayakfika umullah wa huwa sami'ul alim wa hasbunallah wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Ih nek salati ijen samalah kone tengomah ijen kali bujune monggo kali anak-anake monggo nggih menghindari
ujian balai Gusti Allah yang jumlahnya 320 ribu, terutama dinoniku memperbanyak sedekah. Mergo as-sadaqatu litab'il bala. Sedekahku kanggo mencegah bilai. Jika bersama-sama, artinya imame ndonga yang lain ngamini. Bismillahirrahmanirrahim. Saene ditambahi koyo biasane maca selawat dhisik. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mergo napa selawat iku diterima bi Allah. Kawitane donga selawat, pungkasane donga selawat. Nek pertama diterima, terakhir diterima, tengahe katut diterima. Iwakku nek ndase diterima, buntute diterima, wetenge katut. Dadi ndase diterima, buntute diterima, dadi awake wetenge katut. Ki kapane ana sing imami dungane, tapi salate mboten nganggo berjamaah. Bareng pengen tapi mboten berjamaah. Allahumma ya syadidal quwa wa ya syadidal mihal, ya azizu ya man dallat li izzatika jami'u khalqik, ikfina min syari jami'i khalqik, ya muhsinu ya mujammilu ya mutafaddilu ya mun'imu ya mutakallimu ya man la ilaha illa anta, irhamna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma bisiril hasani wa akhihi wa jaddihi wa abihi wa ummihi wa banihi, ikfina syarra hadzal yaum wa ma yanzilu fi, ya kafiyal muhimmat ya dafi'al baliyat, fa sayakfika humullahu wa huwas sami'ul alim, wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil adzim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Maka Allah dengan sifat karomnya, sifat karomku sifat kemuliaan, sifat kedermawanan, akan menjaga orang tersebut dari semua bencana yang diturunkan pada hari itu. Dan bencana-bencana itu tidak akan mengitari di sekitarnya sampai sempurna 1 tahun. Perhatian boleh dikerjakan bersama-sama, namun tidak boleh dikerjakan secara berjamaah. Bapak-bapak, saat ini kula badhe maca Thariqah Sa'diyah. Ini mboten kula waca lengkap, namung pengen midhangetaken sebatas ngertosi apa to artine beatan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-qaili fi kitabihil karim, udhkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifah, wa dunal jahri bil huduwi wal asal, wa la takum minal ghafilin.
Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sahbi ajmain amma ba'du. Sehubungan dengan maraknya umat Islam yang menjalankan thariqah syadziliyah, yaitu thariqahnya Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili waliyullah Al-Qutbur Rabbani yang sangat masyhur, baik karomahnya maupun barokahnya, maka saya anggap sangat perlu adanya risalah ini yang memuat thariqah syadziliyah, silsilah dan tambahan Hizbul Bahri, agar lebih sempurna memudahkan sampainya murid pada makrifat Allah serta sukses seluruh tujuan baik bersifat duniawi maupun ukhrawi. Melalui barokah aurat inilah ancaman dari orang-orang dolim, ya. Dari orang-orang dolim dan dengki bisa ditolak. Risalah ini saya beri judul Kitab Durotus Salikin, dengan harapan saya agar risalah ini bermanfaat bagi diri saya dan sahabat-sahabat khususnya, serta kaum muslimin dan muslimat umumnya, dunia hingga akhirat. Amin, amin, amin. Muhimmah, sesuatu yang penting. Di antara dawuh Imam Asy-Syadzili radhiyallahu anhu kepada para muridnya, pada muridnya beliau Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhu pernah berkata demikian, saya pernah diperlihatkan oleh Allah Ta'ala catatan para murid yang hendak menjalani thariqah saya. Luasnya catatan itu sejauh mata memandang, dari murid yang pernah bertemu dengan saya sampai murid yang paling akhir. Mereka semua dibebaskan dari neraka. Murid Syadziliyah itu diberi kelebihan oleh Gusti Allah tiga perkara. Satu, orang Syadziliyah itu sudah dipilih. Dipilih oleh Allah dulu, ya. Di zaman dulu, di zaman azali. Dua, orang Syadziliyah itu manakala sampai majdub, kalau sampai jadab bisa cepat kembali normal seperti biasa. Tiga, semua wali yang hidup sesudah zaman saya mayoritas mengamalkan thariqah Syadziliyah. Di antara wasiat beliau antara lain, semua murid yang menjalani thariqah Syadziliyah akan mengamalkan Hizbul Bahri, sebab Hizbul Bahri itu mengandung asma Allah yang lebih mujarab dan sangat agung barokahnya. Ini Syadziliyah. Dalam biatan mengke yai dawaken bayak tuka bil auradisyadaliyah. Terus yai membaca kalimat thayyibah. Niku pun kula goleki sanate
sampai kan Nabi bi'at orang yang pertama niki kula tulis teng buku kula dereng dicetak nggih buku tasawuf niki tasih proses badhe dicetak kula tulis teng riku sanate mulai kanjeng Nabi bi'at Sayyidina Ali, Sayyidina Ali bi'at Sayyidina Hasan, Sayyidina Ali bi'at Hasan Al-Basri, nah terusin. Sampai mengke Tulung Agung sampai Pak Yai Solahuddin bin Abdul Jalil. Okay. Sampai kepada Habib Lutfi, sampai kepada Niku Mahintan. Para Bapak, niku sanad sanati sandaran sandaran talqinu dzikri, talqinu dzikri. Para Bapak, amalane syadiliyah. Kula mboten raken teng mriki. Mangke badhe diterangkan kali guru mursyid sak derenge pengen ngamalaken mengke nggih badhe dibiat. Sak durunge dibiat mengke diberi penjelasan kalih yai. Nggih. Tergantung yai dawuh mengke dos pundi. Lajeng carane nglakoni teng buku Durrotis Salikin niki mun wonten. Saniki kula contohaken mawon carane berpikir. Nggih. Nek abda tata kramane berpikir ada 20. Niku pun kula tulis tengene buku At-Thariqah Ilallah. Nggih. Antun pengen padosi mawon buku At-Thariqah Ilallah lare-lare Muhibbin teng kantor niku siap. Nggih. Niku enten 20 nggih. Tata krama berpikir. Nah niki carane pikir nggih sadiliyah. Para bapak carane berpikir. Nek amalane pertama maca Fatihah, bangeten mbe syahadat. Syahadate iku nderek dawe yai, syahadate waca ping sakmene mangke. Kula mboten wantun kula sanes mursyid nggih. Badane terus maca Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berapa kali mangke pengen badhe nampi penjelasan. Bergantung terus jadi hadiah Fatihah. Berhadiah Fatihah maca selawat sandiliyah ping 100. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa la ali wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri adumati dzatika fi kulli waqti wa hin. Terus dikir nggih, dikir kalimat thayyibah la ilaha murid-murid didawi yai biyen macam-macam yai Jalil biyen didawi macam-macam enten sing didawi ila waku ditulis teng dodo wis la dihayalaken hayal niku teng mriki hayal niku melukis la ilaha illallah nggih kula nate didawi kawitane dzikir sandilan niku Yai Jamal musar-musar ning udel musar-musar ning udel. Itu sing dawuh ngoten.
Mengki tergantung dawi mursyid mengki dos pundi. Dale kula sanes mursyid namung kula didawi. Dipun stengeri nggih. La ilaha illallah. Dawi yai teng murid kok bisa werna-werna. Aja saman lokno. Ya iku nawi aku kok ngene kok ngono wakileh kasih. Mursyid niku para bapak nggih arifun bitobako dinas. Mursyid niku arifun ngerti tingkat-tingkatane atine manungsa. Nggih. Kono ngerti tingkat-tingkatane atine manungsa. Kadang nek dawi murid satu sama lain tidak sama. Dicocokno ambek tingkatane atine. Maca syahadat niku biyen enten sing diperintah maos namung ping 7. Enten sing diperintah maos ping 21. Enten sing diperintah maos 41. Kenapa tidak seragam? Kiai luwih ngerti mursyid niku. Nggih. Para bapak kaya petani sing pinter badhe nandur kedhele, nggih. Enten cukup kedhele niku disebarno mawon, nggih. Badane damene pari dibabati, kedhele disebarno mawon. Enten kalane nandur kedhele niku digejiki nggih terus diicir. Kenapa kok beda-beda? Mergo sipate tanah berbeda. Nggih. Paham nggih? Lah begitu pula yai nandur dikir kok beda carane? Mergo yai ngerti tanah sing jerone ati niku ngerti. Iki cukup disebar tok, sing iki kudu digejiki. Lah niki mboten padha, mboten padha. Ngengken poso niki nggih mboten padha, mboten padha. Ya enten sing poso kan sementen, enten sing sementen. Niki ora ra padha aja miri. Wah, yai pilih kasih. Aku kon poso akeh kok titik tok. Aja ngono ngremeng. Ana apa yai ku ngerti mursyid niku ngerti iki nek gak nek ora kon poso ora 41 iki gak dosa iki. Gak iso mancep iki. Ana dikon poso 7 dina tok bisi langsung beleng. Nggih. Mergo panjen ati iku koyo tanah. Tanah ku ana tanah berduri, nggih padas pisan. Berduri padas pisan dudukane wangel sampai jeru gak metu banyune. Enten tanah niku nggih diduduk mun 2 meter mun penyumber enten sing ngoten. Lah mursyid niku ngerti tobakotin nas niku ngerti. Tingkat-tingkatane atine manungsa niku ngerti. Mane mboten padha perintahe satu sama lain. Nah, para bapak enten sing biyen niku sing didhawuhi kawitane kalimah thayyibah syadiliyah iku padha ambek kawitane qadiriyah. Terus endi nggih niku ditarik saka udel. Tarik tulisan la ilaha illallah. Lukisane la alif lam niku dimulai saking udel ditarik la
sampai bun-bunan. Mungkere niku mau mungkere alif lam lan ngeten niku di antara dua susu. Susu kiwa, susu tengen ning tengah-tengah. Mergo ning kene ana latifah jeneng Latifatul Ahfa. Nggih. Teng gambar niku enten jenenge tapi mboten kula terangno sakniki mengke bingung sampean. Mung carane tok mau. La sampai bun-bunan ilaha ilane dure susu tengen hae ngisore susu tengen ilaha illallah iku ning isore susu kiwa. Illallah ning dhuure susu kiwa. Hae ning isore susu kiwa. Nggih, enten sing didhawuhi ngoten padha ambek nggih qadiriyah. Meniki kula nang sandiriyah dhisik. Lah mukon rangno carane niku wau. Enten sing ditulis, sing nulis apane khoyal. Senulis khoyale, khayale menulis nggih. Jerone ati mone Allah, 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 Allah. Oh Bapak, jangan nek pikir tok ngono, anteng Pak atine nggih. Atine anteng nggih. Tapi kok jerone ati ora diisi lailahu ngresulullah. Mikir kok suwene gelane Pak Yai. Ana berkate cilik gak sumbut. Pikirane yang berkat-berkat. Soale atine mboten diisi. Nggih. Nek wis mlaku sandirane kumpul la ilaha illallah. La ilaha illallah. Jerone ati diisi la maqsuda. Illallah la maqsuda illallah la maqsuda illallah ora ana pangeran kang disejo kejaba Allah. Para Bapak niki peningkatan nggih keniatan ibadah. Peningkatan keniatan ibadah nggih niku nek sik lama buta illallah lama buta illallah ora ana kang disembah kejaba Allah. Kadang-kadang tujuan ibadahku sik krana kepentingan dunya. Kadang-kadang kepentingan slamet neraka. Kadang-kadang kepentingan mlebu swarga. Kapane pun lama sudah illallah sing disejo mung Allah mboten tok nggih sing disejo mung Allah lama sudah illallah lama sudah illallah lama sudah illallah biasane lari-lari nem nek jenenge zikir wis ndedeti buan terbantengan. Allah, Allah. Orang kok banteri cak. Sing dadiku ora banteri cak. Sing dadiku mancepe lan maksuda ilah Allah. Masa buan terni atine gak terisi. Iku jenenge kosong. Dikiriku kosong, kosong melompong kano isi ini. Lamaksuda illallah, lamaksuda illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini kula maksuda illallah, lamaksuda illallah.
Terus sampai selesai bangunan terus dungo. Yeah. Para bapak tengriki enten tuntunane dungo enten. Yeah. Nalikane biat ojo niat macam-macam. Ojo niat ben muka sapa ojo. Yeah. Ojo niat aku ben dadi wali ojo. Dadi wali murid gak apa-apa. Ya, aja niat aku ben mandi suwuke, ya aja. Ora bapak niate mung lillahi taala. Nyuwun patang perkara, siji nyuwun tetepe iman, loro nyuwun padange ati, telu nyuwun barokah manfaat sedaya sing diparingaken, nomor papat nyuwun selamat dunya akhirat. Pun boten enteng sing nungkuli papat niku. Niate ikhlas lillahi taala. Nggih, ikhlas lillahi taala panyuwune siji nyuwun tetepe iman. Nyuwun padange ati, nyuwun manfaat barokah sedaya sing diparingaken. Nomor papat nyuwun slamet donya akhirat. Pun betul usah macam-macam. Nggih. Ah, para bapak niki kapan wis dilakoni ya diajeki sing istiqomah. Diajeki sing istiqomah. Terus sing dereng biat-biat ya napa yai? Kulo dereng biat nek dikir belajar niku sae mawon. Sae, sae, tapi amal yang lain aja dipelekne sadiliya. Misalnya jangan belajar dikir kaya niku wau. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Umumnya tiang gila-gila agak ada maksudnya. Kadang-kadang ini. Apa itu maksudnya apa itu gila-gila. Kadang-kadang kuali ilallah malik nengen. Iku salah kan. Gila-gila ini sirah. Ini mergo katut. Katut khayal yang melukis. Khayal itu melukis la ilaha rak nengena illallah niwo. Di kadang sirah itu katut. Katut upama rasa nolah-nolah yura apa-apa. Ning biasane menikmati barengan nembek khayal melukis. Ini kan putrakan jenengan enten pikiran khayal, enten pikiran waham, enten pikiran akal. Khayale kumbayang no nulis. Desa ngeten ilaha ilaha kan tengeriki sisih tengen illallah sisih kiwa. Di mulih nulai ngeten, mboten dibalik ngeten. Ada-ada iku arek umur 2 tahun dilatih bapak iki. Betek-betek. Nah, para bapak iki sadiriyah. Nun sewu nek qadiriyah, iki men enten gambare niku. Kados ngaturaken niki wau. Ngaten. Dadi dilukis nggih. La dadi ana niki mungkere mungkere lamalit mungkere niku dipasne antarane susu loro la illallah.
Terus nek qadiriyah macane pelan ngoten terus minimal ping selikur utawa ping 41 utawa ping 125. Aman pilih sing pundi? Nek sampean diadiahi dhuwit 100.000, 500.000, 1.000.000 pilih pundi? Ora Bapak sing diparingaken kalih guru mursyid kok mesti kalimat thayyibah. Sanese niku benten nggih. Selawat mesti enten, istighfar mesti wonten. Di thariqah muktabaroh niku thariqah-thariqah sing gurune sambung sampai tekan kanjeng Nabi Jibril Gusti Allah. Nggih. Nomor loro kudu ana nggih istighfar, kudu ana selawate, kudu ana kalimat thayyibah la ilaha illallah. Iku sing pokok. Nggih. Kapan enten thariqah kok mboten enten telu niku? Niki mboten muktabaroh. Dene tiap-tiap mursyid niku gadah kebijaksanaan piyambak-piyambak. Para bapak kebijaksanaan nambahi hadiah Fatihah-Fatihah krono nopo tawasul. Enten sing nambahi nopo Allahu Akbar, Allahu Akbar. Enten sing mboten nambahi mboten. Sebab tiap-tiap mursyid yang kamil itu mempunyai kebijaksanaan sendiri-sendiri. Nggih, di dalam membimbing mentarbiyah murid. Niki gadah kebiasaan piyambak-piyambak. Nah, para bapak, mungkin tergantung nggih guru mursite iku akonono qadiriyah iku sedina ping 5. Nggih mungkin ngoten. Mungkin cukup pun sampean pisan mawon sedina suwene. Nggih enten sing ngoten. Enten sing lakonono ping 5 dijamak dadi sitok. Enten sing ngoten. Mboten padha, mboten padha. Nah, para bapak tergantung mengke dawuh mursyid kados pundi. Nah, qadiriyah nuwun sewu, qadiriyah niku telu mlaku bareng khayale nggih. Khayale niku melukis la ilaha illallah. Khayal lesane muni la muni Allah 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 itu juga ti Allah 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 niku kalih melukis niku melukis niku artine Allah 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 Iki terus la ilaha illallah pinuju latihan dilukis. Lukis nganggo khayale. Nggih. Di waktu latihan khayale melukis. Mungkin nek pun saged otomatis lukisane, pun boten usah mbayangaken lukisan. Nggih.
Mboten usah bayangkan lukisan cukup le iku men mapan dhewe soalnya mun dilatih khayalmu melukis kapan pun terbiasa mun otomatis betul sah melukis mun mapan dhewe namung cukup lisane muni atine muni Allah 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 iku jenenge ismudat nggih yeah. Bapak eling Allah Allah nggih yeah. Aja namung wektu wiridan. Nek mun ngoten niku para bapak nggih sak wayah-wayah pikuli waktin nggih wa makamin. Di mana aja tempat, di mana aja waktu, iku eling Allah. Nggih. Dadi wiridan ngoten niku namung gampangane cara mobil ngoten namung nyetater. Nyetater, atiku disetater cek urip. Atiku ibaratnya koyok mesin di starter, yeah. Di starter nganggo latihan waktu wiridan niku. La ilaha illallah. Starter. Kapan wis urip mesin niki tuh melaku dhewe. Laku dhewe. Terus nggih ngliwati Jombang mesine jalan. Ngliwati Mojokerto mesine jalan, ngliwati Krian mesine jalan, sampai tekan Surabaya mesine jalan. Terus pundi? Yo latihan dikir yang terus menerus. Nggih. Nek saged kaya ngoten teko ning dawe Gusti Allah. Ana ma'a abdi ma dzakaroni wa taharakat bi safatahu. Aku akan bersama dengan hambaku selama hambaku ingat aku dan kedua bibirnya bergerak-gerak menyebut namaku. Nika akan selalu disertai Allah. Disertai Allah itu artinya apa? Disertai Allah ku artinya ono papat. Nomor satu, akan selalu ditolong Allah. Kedua, akan selalu dimuliakan Allah. Ketiga, akan selalu dilindungi Allah. Keempat, akan selalu diberi kekuatan oleh Allah. Ini ku artinya disertai. Disertai. Ini para bapak ojo mikir ganjaran yeah. Ojo mikir ganjaran. Ini sama mikir ganjaran yeah. Mboten karuan ngomoco lahir Allah. Tapi wonten kitab Dasuki yeah. Wonten pinggir kitab Umul Baruhin. Tengriko diterangkan wong maca la ilaha illallah. Macane dawa atine niat ngegungno Allah. Mocone panjang atine niat ngagungno Allah. Sekali moco la ilaha illallah 4000 dosa besar diampuni oleh Allah. La ilaha illallah mboten sembarangan nggih, mboten sembarangan. Enten sahabat nyuwun pirsa ya Rasul nek dosane piyambak mun telas dos pundi? Ya dosane bojone. Oh, bujune katut. Mane ibu-ibu ini jaluk rabi-rabi yo kiai sing ahli zikir mawon. Mas wis tuwek gak apa-apa. Dosane diampuni, nggih.
ditakono nih dusane bojo nih mentelas nggih dusane keluargane ya dusane anake dusane marotowane ya dusane pembantune disepuro nek sampun telas kanjeng Nabi dusane tanggane masyaallah nggih meneh para bapak biyen niku ana desa desa hitam. Ana disane wong ora karo-karoan. Dinggone kiai siji sing ali pikir, desa dadi apik. Nggih. Niki soale. Napa barokah kalimat la ilaha illallah. Nggih, jenengan nggih saged latihan dhewe nggih saged. Tapi nek mboten dibiatku rasane sepo. Kaya gandum bumbune ngono. Ini soalnya ini barokah ini kenapa barokah pihatan orang yang dinamal ini aku ya Rasul aku nyun amalan nyun amalan yang kan dipenparingi mungkin datang swargane Allah Nuh Ali mojau la ilaha illallah. Ya Rasul, sedaya tiyang sami maos niku. Kula nyuwun ingkang istimewa ya Rasul. Ali aja ngono ah. Kowe maca la ilaha illallah sepisan upama ditimbang. Ya. Ditimbang. La illallah ning gone timbangan bumi langit sapitu kabeh ditimbang. Iku isi abud la ilaha illallah. Maknawi ya Bapak, maknawi kula kelek didelok meripat. Nggih. Maknawi dadi nilainya. Nilainya bumi sabitu, langit sabitu ambek la ilallah iki masih berat la ilaha illallah. Tapi nek waline Gusti Allah utawa Nabi utawa Rasul nggih nilai itu bisa dibuktikan dengan panca indera lahir nggih opo nate cerita Mbah Khalil Bangkalan nggih niku nate diundang tangga tangga niku pinuju kirim doa nggih bapake situ kirim doa lajeng pengen ngundang Mbah Ye Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Ya mbae tuku sapi sing gedhe. Tak tuku sapi sing gedhe kanggo tahlilan tak undang no Mbah Khalil. Sing imami tahlil engko Mbah Khalil. Barang undangan pun rawuh sedaya Mbah Khalil rawuh, Mbah pengen imami tahlile. Al-Fatihah Fatihah kabeh La ilaha illallah ping telu berngeten terus ndonga. Wah, gak sumbut rek tuku sapi. Gremeng. Gremeng nggih. Mundangno nggih tak beleno sapi kawate jarene bakal ngimami kok ndur kalimat thayyibah ping telu tok nggih akhire mbah oleku pirsa aku tukono sapi sing luwih gedhe ambek sapi sing dibeli ambek tangga kang utahilan ngene ya bareng tumbasaken sing luwih agung sing undang-undang ditimbali. Sapimu ambek iki gedhe ndi? Nggih. Tas agung iki, Mbah. Dadi sing mbok beleh iku sing gedhe iki nggih. Nggih, tas agung iki. Wis awakmu kok gremeng. Mikir ping telu tok kok gremeng. Wis saiki tak tulise ya. La ilaha illallah tak tulis jejer telu ning kertas. Wis tak dele mangkokan kene sapi ning kene. Barang ditimbang niku anjrit Pak sapine mumbul.
isyabat la ilaha illallah. Niku nek wali diketok nang wonten wali niku. Maka karomah nggih, niki jenenge karomah. Barang sing nulayani adat sing diparingno wali, nggih. Pergoten nyuk ngapura ya, tapi wong kuwe gelo, saben niku PN komulih. Oh Bapak. Nabi Musa nggih ngoten, dateng Gusti Allah Gusti kula nyuwun amalan, nggih. Ingkang saged gampangaken kula teng swarga panjenengan, nggih. Saged cedhek kalih panjenengan. Jadi saya dinali bahwa persis sami sana cedek kali Gusti Allah. Anu Musa maca la ilaha illallah. Tiang-tiang sedoyo ngoten Gusti sami. Lanjut ingkang istimewa. Aja ngono Musa. Kowe nek maca la ilaha sepisan mbok timbang bumi langit sapi tu kabeh isi abot la ilaha illallah. Niki per bapak nggih niku nek nerangno bab imbalan nggih kula sampeyan nek pas nglakone ora usah angen-angen imbalan sing dangen-angen zikirku ku penyakiten apa ora sing dangen-angen ku penyakite aja imbalane sampe Gusti Allah ku dawuh la ilaha illallah hisni faman dakhala khisni amina min iqabi dawi Allah teng hadis kudsi la ilaha illallah iku bentengku sapa-sapa sing mlebu jerone bentengku slamet saka siksaku masyaallah iku besok nggih nanti besok niku nek suning swarga ning neraka kok iso maca la ilaha illallah iso ne maca niku ana pusing angel iso maca ben panasin roko niku ilang Pak nggih nggih masyaallah ngene ana sing berpendapat wong mukmin besok nalika disiksa ning roko gak krasa panas cok sembrono lho mari ngene to seringku kok tidak sih ngomongin sing sakit ni gawang, sing sakit, sing hati ini sakit muni terus la ilaha il, boten kloso panas dan rokok, kalah kali la ilahku kalah. Nah, para bapak, nikilah opo sebabnya atik biak barang. Berguna atik biaku kan janji Pak, janji mau mengamal, mengamalkan. Apa-apa sing tanpa janji rak sembrono ana. Ala sunat e. Sunat e. Lah latihane sing setiap tempat setiap waktu, sing paling gampang ngeten, sing paling gampang. Kuping saged krungu, ilingo. Sing maringi krungu sapa? Allah. Wes eling Allah. Mripat bisa ndelok, sing maringi bisa ndelok sapa? Allah, tanganku bisa obah, tanganku bisa ngulek sambel, tanganku bisa ngliwet, tanganku bisa beteti iwak, tanganku bisa nyunduki sate, sing maringi iso ku sapa? Allah. Terus eling Allah terus. Mulane bakul sate kok saged ngeten dadi wali bakul sate. Nyuntui daging, eling dagingku paringane Allah. Kanggo nyuntui ku pring-pring gaweane Allah. Mengge dipanggang enten ambune enak, iso mambu ambu paringane Allah. Tangane saged molak-malik sate, sing saged molak-malik sate sing maringi Allah, eling Allah. Napa malih nang dirasane pisan ceket. Rasane enak. Iso kroso enak sing maringi sapa Allah. Mboten niku setiap saat setiap detik saged eling Allah terus. Nggih. Para bapak mapan turu ning kasur. Kasur itu apa jerone kapuk, kapuk gaweane Allah. Kain, kain saka apa gaweane Allah. Pun dipane dipanjati sing gawe wejati sapa Allah. Kuwe enak kok sak temene.
Ini angel aku mugo gak latihan. Gak latihan. Nek dilatih gampil. Napa malah iki dilakoni bocah enom nuh. Nggih. Iki dadi fatan temenan. Fatan ku pemuda yang hebat. Nggih. Ku bocah enom-enom belajari ngeten ku bagus nggih, bagus. Anu yai kuatir gendeng ya. Sing gak gelem tambah gendeng. Kok gendeng ke apa? Akali diganggu setan wong gendeng itu. Bergomong ku ini hati ini dikir marik Allah, setan gak wari nyedek. Kok didawi kalau ya sodik. Mal, wong ku ini njerune hati ini gelem dikir, jin gak wari nyedek mal. Patang meter mencelak jin. Patang meter. Apa ini setan? Setan tambah pencelak. Mungkin sakit. Innahu laysa lahu sultanun alal ladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Sungguh setan tidak mampu menggoda orang-orang yang beriman kepada Allah dan serah diri kepada Allah. Eling. Orang bapak Imam Ghazali nggih nerangaken tiyang sing ahli makrifat. Dan sing ahli makrifat niku pengin sumeret setan godho menungsa ku carane ya apa. Nggih. Kali Gusti Allah diketokaken insan billaur. Insan billaur niku manusia kristal. Manusia kristal. Kristal mutiara. Kula bapak, kaca depan mobil niku kan kristal sih Pak. Niku nek pecah payur mboten cilik-cilik sak kuku-kuku ngeten. Iki kristal jeneng. Tapi nek utuh nggih bening ngeten iki. Niki kaya kaca kristal mutiara. Banyu-banyune ketok. Upama niki dhewe teh nggih soklate nggih ketok. Upama dhewe kopi irenge ya ketok. Niku insan bilaur manusia kristal. Dadi nggih ketok, jantunge ketok, nggih. Lajeng paru-parune ketok, ginjele ketok, ususe ketok, brabiane ketok, wabeh ketok. Terus jantunge sisih kiwa ngriki jantunge. Lah setan niku digambaraken kaya kodhok. Kodhok niku nemplek teng balung salangan mriki. Anggere wong mesti duwe balung salangan, tapi nek lemu gak ketara. Nek guru ketara dekok teng mriki, Pak. Nggih, niki diketokno Gusti Allah, apa setan kaya kodhok, kaya sembarang iso setane. Nek kaya kebo ya iso ya. Kaya kursi DPR ya iso. Saged kabeh setan. Kaya dhuwit ya iso. Niku digambarkan kaya kodhok nemplek teng mriki. Taline panjang taline. Taline iku terus menjulur panjang utik-utik jantung. Nggih. Mergo jene jantung iku ana sing jenenge kalbu. Ana jenenge ruh, ana jenenge siri. Nggih. Jerone niki lho. Nek kapane dipandang lahir, iku ya daging sak tempel. Iku sing ketok lahir. Sing ora ketok jero niku ana jenenge basiratul qalbi, ana basiratul ruh, ana basiratul siri. Loh bapak ada mata hati, ada mata ruh, ada mati siri di dalam niki. Loh niki telaline setan ku menjulur panjang, utek-utek niki. Utek-utek. Di utek-utek kowe rono ya, ndelok orkes kono. Ndelok rono, rono, ngono. Engko sing nyanyi wong wedok, katuan cekak. Utek-utek ini gini, utek-utek nafsu ini timbul budal, Pak. Okay.
Kapan ni wong niku zikir maring Allah, Allah Allah, telaline kodok mboten saged modot, mengker terus. Tapi ini api niki mboten zikir tolor. Niku walaupun hanya 1 menit, hanya 5 menit, hanya 1 detik, kuatik gak zikir tolor. Utik-utik ganggu. Niki para bapak sing jenenge syaitonul jin, setan sing ora ketok. Syaitonul jin nih, setan sing ora ketok. Niku ganggu terus. Nah, kapan nih zikir mboten saged modot laline niki? Artinya gimana? Innahu laisa lahu sultanun alalladzina amanu. Setan itu tidak mampu menggoda orang yang beriman yang serah diri kepada Allah. Artinya zikir, mboten saged nggudu. Nggih. Para bapak, jajale nek eling temenan lho, arep nglakoni maksiat ilinga sing temenan, ora gak sida. Gak sida. Tapi nyilingi eto-etoan. Biasa kalah kali gangguan setan. Entah si imut tak buat cerita ni dia. Ono kakak misan, laku gandrum neng adik misan. Adik misan itu wayu, kakak misan neng guanteng. Iku jatuh cinta. Tapi dilu diapeli. Dulu-dulu diapeli. Kapan apel itu sing lanang kudu gak kuat ngempet. Karepe ku ndang kesusu ndang ngrasakno. Ya ngene ku wong lanang. Nek wedok ki iso ngempet sik iso. Wong lanang ngono iku. Kayak jago sampean delok tek-tek-tek. Lah bola bola diapeli dijak ku mboten purun adik emesane ku akhire ketekan tahun peceklek nggih krisis ekonomi sing wedok sampai 3 dina gak mangan mergo wonge ora duwe nggih wektu iku kesempatan diparani ambek sing lanang digawono duit 100 dinar 100 dinar itu uang sekarang 100 juta. Ayo uang wedok disili 5 menit gawe 100 juta iki kerepet gelem ora. Masya Allah 100 juta. Dek kon luwe to dek nggih Mas dikang dinten kula mboten nedha. Iki tak wae 100 juta ya Dek ya. Tapi aku lagi nono ya. Kono wis terpaksa luwe Pak, luwe. Dicopoti nggih. Sopo kebaya dicopot, maksine dicopot, sesek utange dicopot, sesine kuwi dicopot pisan. Pampire ya dicopot pisan. Lha sing lanang nggih pocopot munah. Bon copot. Wis sing wedok wis munah, sing lanang wis lungguh. Lungguh. Aja bayangno. Lego sing wedok ku eling Gusti Allah. Oleh warid saka Gusti Allah, pengertian yang langsung. Tekane mendadak langsung eling Allah. Mergo eling wedi ning Gusti Allah. Terus muni, Mas, cincine aja digawe sadurunge halal. Terus sing lanang eling bisa ning ngene Gusti Allah nyolot, Pak. Wis karek madur ngontok. Iku iso tega nyolot, Pak. Mergo apa? Eling Allah. Mane sak bagus-bagus e eling Allah itu ketika orang akan melakukan maksiat. Wong arep nglakoni maksiat eling Allah ora gak sida. Nek eling temenan lho. Nek elinge ning sangkem tok aku eling aku. Halah. Nah niki oh bapak salah satu daripada hikmahnya beat tengeriku. Tapi ini beat yo sing temenan dilakoni temenan.
Kula bapak pun sementen mawon nggih. Ngaji ni hikam niku kantun sekali ngaji panoten dungo tok sampai akhir isine dungo. Tapi penting banget dungo niku. Nggih, sementen mawon nggih penjelasan siji tentang Rebu Wekasan, loro tentang pihatan. Pun bismillah napa perintah yai niku ndang dilatoni ndang dipasani mengke nek menten komando berangkat biasane komando ku mendadak nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihi wa dina wa husna bi hurmatihi wa amitna fi tariqatihi wa mu'afatin minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihi wa dina wa husna bi hurmatihi wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dina la husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihi wa dina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.